kelir ginelar kinarya jagating wayang minangka pralampita laksitane gesang titah ing madyapada manungsa sinebat titah sampurna rumagang kanthi getering rasa nalar kang mulur budi kang luhur pinercaya dadi wakile Gusti mranata jagat saisine dimen lulus kang sedya manungsa kudu anggayuh kawruh sampurnaning dumadi saranane kudu maguru gegeg ugeg sadulita hemel lae Ndara Bratasena sampeyan aja bingung sing jejeg sing dadi imanmu ampun ngantos dengan dikondara Bratasena kelangan kiblating kautaman Gus Kyai Semar Bratasena rumangsa nyangga dosa gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra datanpa guna dina iki para kawulaku akeh sing keserakat sing dadi uripe Sentana praja sing dioyak mung blenduke wetenge dhewe wong dhuwuran isine mung cungkrah lan daredah kabeh padha ora kena kanggo patuladan kabeh ora kena kanggo conto mara coba kowe tutura marang aku Kyai Semar Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani kantayani bang trisanya pranama sasi
gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima sehati kula saged nggagapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus. Nuwun sewu. Kula tak nderek usul, Semar tak nderek matur. Negaramu kuwi wis akeh wong pinter, negaramu kuwi wis akeh wong-wong sing pinter sing dadi pamikire saben taun ngluluske lan misuda sarjana sing cacahe ora sithik. Akeh wong pinter ning langka. Akeh wong pinter ning langka sing kepinterane kala wau dilambari karo tembung kawicaksanan. Malah majune jaman nadyan mung nganggo piranti sing mung sagegem gedene parandene ilmu apa wae bisa disinau saka barang sing gedene mung sagegem kuwi mau. Nadyan kawruhe isih pas-pasan nanging wis rumangsa pinter. Nanging wis rumangsa bener, rumangsa suci, banjur tanpa ewuh pekewuh, tanpa wigih areringa, ngiyas lan nganggep wong liya padha bodho. Ndara, kamangka ilmu niku kelakone kanthi laku. Tegese dilakoni lan kudu ana guru sing njujukake karo laku sampeyan. Wong golek ilmu niku hukume wajib, wong golek ilmu niku hukume wajib. Nanging mangkate lan tujuane golek kawruh sampeyan ya kudu weruh. Akeh-akehe wong golek kepinteran iku mung ben dadi wong sing kondang, mung ben dadi wong sing sugih, wong mulya, wong sing duwe derajat lan pangkat kajen keringan. Kamangka Ndara, kamangka gegayuhan sedaya niku kala wau sejatine kleru. Gegayuhan sing ngoten kala wau sejatine kleru. Merga napa? Merga saripatine ilmu niku tanpa beda kaya pasemone pari. Pari niku saya isi, saya ndingkluk. Pari dadi beras diolah dadi sega, bisa dadi pangan satemah piguna tumrape wong akeh, bisa piguna tumrape para bebrayan agung. Ndara, sing madhep kang sarta mantep sing dadi rasamu Gus. Manggolek ilmu karo guru sing cocok karo rasamu. Men sampeyan weruh lamun ta wong pinter sing sejati niku. Wong pinter sing sejati niku jiwane lembah manah, pikire wicaksana lan kepinterane bisa piguna kanggo wong akeh. Niku paugerane wong golek ilmu, Gus. Caritaning satriya linuwe tan maradimring
kautaman tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine Kyai Semar banget panarimaku tuturmu becik bisa kuwawa gugah marang rasane Bratasena aku njaluk pangestumu Guru Durna saka pertapan Sukalima sing tak tuju. Inggih, Ndara, inggih. Nanging nuwun sewu, ucap kula niki manggondeli sing kenceng nggih, Gus. Kasil lan orane wong golek ilmu niku ora gumantung gurune sapa. Kula baleni pisan malih. Kasil lan orane wong golek ilmu niku ora mung gumantung saka gurune sapa. Nadyan gurune pinter nanging yen siswane keset yekti ora bakal bisa dadi. Kosok baline nadyan to gurune ora bener nanging yen siswane tigen mugen lan temen anggone sinau yekti sampeyan bakal dadi murid sing pepetingan. Mang budal tang pertapan Sukalima. Mang budal dateng guru sampeyan Guru Durna. Sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi gegayuhan lan sedyamu, Gus.
jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Prabu Duryudana urip ana negara Ngastina ketoke dadi ratu sing gegedhuk ning kaya wong urip ijen sing tanpa kanca tiwas mercaya wong pirang-pirang tibaning padha kabeh mung sarwa lamis ora lair batin anggone nyengkuyung adeke Prabu Duryudana Paman Rekyana Patih Arya Sengkuni paman kula wonten dawuh tinimbalan anak Prabu Duryudana amiji keng paman ing kepatihan kabar wis sumebar pawarta wis warata Bapa Guru Durna badhe gedhekake mungsuh ditumplak disok glogok kaya banyu saka ngejun kabeh ilmune Bapa Guru Durna diwenehke dhateng Yayi Bratasena diparingke kalih Yayi Bimasena kamangka rina wengi uripe Bapa Guru Durna mapan manggon dhateng negara Ngastina mriki kula pun jubriya Duryudana pun jubriya wiwit biyen ngingu guru siji ana kene malah dadi penyakit dadi atur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama tong panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring pro hati wela dalah kula nuwun sewu nggih Kakang Pandhita Durna niku lair batin anggenipun ngabdi dhateng negara Ngastina mriki sing ngomong sinten sing ngomong sapa wong dadi guru niku niate macem-macem ana guru sing pancen lair batin mulang marang murite mulang marang siswane ana guru sing mung golek bayaran ana wong sing dadi guru nggo arep gendaan karo murite niku nggih wonten Guru Durna babar pisan ora duweni rasa welas asih dhateng kula. Wis ngerti lamun Pandhawa niku musuhe Kurawa, Bratasena niku klilipe wong-wong negara Ngastina. Kenang apa malah digedhekake, kenang apa malah dipinterake. Paman Sengkuni paman. Kados pundi wonten dawuh nggih anak Angger Jaka Pitana. Bapa Durna dina iki kon mateni si Bratasena. Sampeyan janji ora bisa gawe cara mateni si Bratasena
Sampeyan dhewe patih Sengkuni, patih negara Ngastina sing tak gantung ana alun-alun. Ngudarit yasreriwut ruwete rawat bawati wedi lamun kauningan mula layak aku mau bengi iki ngimpi dirubung sendok ada ketiban wanget Pati Sengkuni. Wah, Kakang Durna. Kowe biyen dikongkon ngabdi ana Ngastina kene supaya gawe tentrem ning kok malah gawe tintrim kaya ngene. Ya ta ya. 1000 cara bakal tak tindake kanthi bener becik. Supaya Kakang Guru Durna bisa mentala mateni marang murite si Bratasena. Ngudarit yasreriwut ruwete rawat mati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomawati tan mande pinarti kloko
nira sang nar pati lampah hira alon wijilangan nira ginarabak badaya yuwarna nira lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela layak to layak prenjake padha nganter jagone padha tarung ndak waspadakake kang prapta ana pertapan saka 5 ya pertapan saka panca iki warangka negara Ngastina Adirekyana Patih Harya Sengkuni sawise Adipatih Harya Sengkuni jenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone sumanggem mara gage luwih dhisik aku tak takon kelawan Adipatih kok ngowah-ngowahi adat to Di saben-saben ana perlu saben-saben ana butuh sing kirane wigati sing kirane baku siap dicukup nimbali pun kakang marak mangarsa ana sitinggil praja negara Ngastina lah kok samengko
Lah kok sak mengko siadi sing prapta ana pertapan Sukalima kene. Janjane ana apa to Adipati? Adipati Harya Sengkuni. Kakang Durna. Iki ngene ya Kakang. Wa sing wigati aku sowan ana pertapan Sukalima ingkang sepisan ya kuwi tilik marang kayuwanan kang sarta titi tata tentrem ingkang kagelar ana pertapanmu kene. Ya merga saka kepinterane Kakang Durna satemah ndak sawang katon ayem tentrem jenjem premanem tanduran ing pertapan Sukalima kene ya katon ijo royo-royo dalan-dalan ya katon resik kuwi mratandani lamun to pancen wegik lan mumpuni anggone Kakang Durna gula wentah marang putra lan siswa. Tah angka 2 Kakang. Angka 2 Pati Sengkuni arep nggambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas oneng tegese kangen. Ya merga wis sawetara wektu ora pinanggya. Mula ripalungguhan iki aku seba ana ing Sukalima. Lah triwigatining perlu Kakang Durna. Anggone sowan ana pertapanmu kene, yaktine ora metu saka krenteking atiku pribadi. Ning Pati Sengkuni diutus dening Nalendra Ngastina, anak Prabu Duryudana supaya nemoni Kakang Durna ing Sukalima kene. Apa dawe anak Angger Duryudana Dipati? Lah iki ngene ya Kakang. Nyuwun sewu. Blak utang blaka suta terus terang. Dina iki Ratu Ngastina lagi kuwur baliwur, bingung bilung-lungan sing dadi pikire. Osik. Ing atase dadi ratu sing blegedhu ora kurang sawiji apa. Keceh bondo donya kemul kamukten, gateng mutiara paribasane. Tur bisa nepak bun-bunane wong sak negara Ngastina. Kok dadak nganggo sedih, iki sing disedhi nalare kepiye Pati Sengkuni? Kakang nuwun sewu. Ingkang gumana musik sajroning penggalih tumrap anak Angger Jaka Pitana ora ana liya kejaba mungsuh bebuyutan, satru mungguing cangklaan, kelilip mungguing netra. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mongko nganti ripalungguhan iki sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi ibarate banyu karo lenga. Ora bisa dadi sawiji, ora bisa manunggal, ora bisa rukun lan besuke kalamun para Pandhawa tetep kenceng lan para Kurawa tetep cukeng anggone ngukui karo benere dhewe-dhewe tan murunga Kakang. Tan murunga bakal dumadi jangkaning jagat ingkang sinebut Perang Agung Baratayuda Jaya Binangun. Tah iki Kakang. Anak Angger Duryudana lagi mikirake babakan iki lan ngukur marang kekuatane Kurawa apa dene kekuatane para Pandhawa. Nuwun sewu. Senadyan Pandhawa kuwi cacahe mung 5 ning nyatane 5 kuwi mau mentes kabeh. Duwe keluwihan kabeh Pandhawa siji ya kuwi Puntadewa sing dadi mbarepe para Pandhawa. Puntadewa kae senadyan ratu ketoke kelemar-kelemer ora nate maju ana peperangan nanging lamun ta murka utawa duka bisa mbledos dadi buta sak gunung sing dadi gedene kae lagi Puntadewa Kakang. Tah angka 2 panenggak Pandhawa si Bratasena. Bratasena kae kasektene mbrebeki jagat. Sapa manungsa sing wani perang musuh Bratasena? Jajal. Angka 3 Kakang. Angka 3 panengah Pandhawa si Arjuna utawa Janaka. Janaka kae lamun ta wong lanang ngelem kasektene, kalamun wong wadon utawa wong wedok ngelem marang kebagusane.
tur duwe ketrampilan ingkang mrojol ing akerep, punjul ing apapak, prigel anggone olah jemparing, durung kembar kemanian nakula kang sarta sadewa utawa pinten kang sarta tangsen. Lah saiki balik Kakang. Saiki sawangen, saiki pirsanana para Kurawa. Para Kurawa ki nadyan cacahe 100 ning ngrembyah kakehan cacah ngerda kakehan jiwa. Ing ngatasé wong 100 kok siji-sijia ora ana sing mumpuni, siji-sijia ora ana sing menjila, siji-sijia ora ana sing dadi. Iki janjane kepiye Kakang Durna? Mongko wis cetha ngigla kang tanpa warana, lamun Pandhawa lan Kurawa kuwi anggone sekolah padha. Pandhawa Kurawa kuwi gurune ya padha, kabeh jebolan saka sekolahan Sukalima kene. Ing ngatasé Pandhawa lan Kurawa padha-padha murite Guru Durna, kenang apa dadine kok beda? Lah, Angger Duryudana duweni panggerba Kakang. Lamun to pancen ana guru sing mban cindhe mban ciladan, pancen ana guru sing pilih kasih, guru sing ora adil. Pandhawa 5 dirangkul ditresnani kang sarta dipinterake, nanging Kurawa 100 diumbar ora digagas karo guru kuwi mau. Kakang Durna, aku tekan pertapan Sukalima kene mung bakal miterang kanthi gamblang marang Kakang Durna. Janjane sing ndok kersake kuwi kepiye Kakang? Ngene iki malih slendro sing dadi rasane Patih Harya Sengkuni. Pandhawa kuwi muridmu, Kurawa kuwi ya muridmu, ning nyatane kok ndok gawe beda. Kuwi janjane dasarmu apa, janjane wewatonmu apa Kakang Kumbayana? Premara reh mangosomya ngambreng Kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalakung Risang Ganda wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang payah, Surya mangrangsang wahaya Yus hamara mayanto Adipate Harya Sengkuni. Kakang Durna apa? Nyuwun sewu ya, Dik. Gawean sing enteng kuwi siji ngrasani, loro maido. Tak baleni pisan, Kas. Gawean sing gampang dhewe kuwi siji ngrasani, loro maido. Kowe ora ngrasake kaya apa ta abote dadi guru, kaya apa ta abote dadi dwija. Dadi lan orane murid kuwi gumantung Triwiyata Adipate. Musik. Triwiyata ki maknane piye? Triwiyata kuwi tri ki telu wiyata tegese pasinaon. Dadi lan orane bocah kuwi gumantung telung perkara. Ingkang sepisan sing sepisan ya kuwi panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem. Angka 2 piwulange Bapak Ibu guru ana ing sekolahan. Lah dene sing pungkasan angka 3 srawung utawa lingkungan. Kuwi sing nemtokake bocah mau apik apa ora gumantung telung perkara kuwi mau Dipate. Nalare kepriye jlentrehe kepriye Kakang Durna. Nah, saiki upamane nadyan to panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem ki apik, piwulange guru ana sekolah ya becik. Nek yen lingkungane kuwi lingkungan sing ceroboh, lingkungan sing mrosal,
ora aneh ora moka dadi anak sing angel ditata, dadi anak sing angel diatur. Saiki mara gage sawangen Dipati. Para Pandhawa kae sawangen. Pandhawa kuwi anake Dewi Kunti Talibrata, rina wengi tansah nyebul donga marang para Pandhawa ora kendhat anggone paring pitutur luhur marang anak-anake para Pandhawa. Leh meguru Pandhawa nggone sapa? Leh meguru marang Guru Durna. Leh sekolah ya nggone Durna. Padha srawunge Pandhawa ki karo sapa? Saiki lingkungane Pandhawa ki karo sapa? Srawunge utawa lingkungane para Pandhawa ki karo Punakawan, mligine Semar Badranaya. Karo Semar mesti dituntun marang budi pekerti kang luhur. Saiki aku genti takon karo para Kurawa. Kurawa kuwi anggone golek ilmu ya bener, ana Sokalima. Sing mulang ana ing dalem wong tuane kira-kira ya apik, kira-kira ya becik, ning gandeng lingkungane kleru, lingkungane salah. Mula Kurawa dadi bubrah. Genti aku takon karo Pati Sengkuni. Kurawa kok iso morak-marik kaya ngono iki kumpulane karo sapa? Dalem. Kurawa ki lho kelakuane iso morak-marik kaya ngono kuwi, morale bubrah kaya ngono kuwi. Kumpulane Kurawa ki rina wengi karo sapa? Ya karo aku. Lah ya. Loh, mergo aku kuwi dipasrahi tanggung jawab karo wong tuane Kurawa supaya gula wentah marang para Kurawa. Lah, ngene iki sing kleru ki kira-kira sapa? Monggo ning Sokalima kene iki Pandhawa Kurawa ora tak beda-bedakake. Yen Pandhawa tak ulang hitung-hitungan, Kurawa ya tak ulang hitung-hitungan. Yen Pandhawa tak ulang babakan panembah lan agama, Kurawa ya tak ulang panembah lan agama. Ora ana sing beda Dipati. Sing beda ki mung lingkungane. Saiki kowe ora perlu selak karo batinmu. Kurawa ki rina wengi isine mung kok doktrin supaya ora rukun karo Pandhawa. Ya apa ora? Kowe ora perlu wangsulan, Sengkuni ora perlu jawab. Kabeh sing lungguh, kabeh sing nonton wayang ning kene iki wis paham, wis ngerti. Kabeh sing mirsani bengi iki wis ngerti Kurawa ki rina wengi kok racun karo Kanistan supaya ora rukun karo para Pandhawa. Nggih napa mboten? Kelho. Balaku akeh ngono. Gandeng lingkungane karo Sengkuni, kok jurung ana jurang Kanistan, kok giring ana juranging Kamurkan, ora srawung karo Panembah Jati, ora srawung karo pangibadah, ora gelem guyub rukun merga kumpulane karo Sengkuni. Yen kowe ora selak karo batinmu, Kurawa kok iso bobrok morale kaya ngono kuwi merga pancen ibarate kertas putih sing nulisi iki kleru ing ngatasé para biyen. Ing atase para Kurawa nalika jaman semana, para Kurawa ki anake ratu. Nalika Kurawa isih cilik-cilik, apa memper Kurawa isih lugu kaya ngono rina wengi ndok giring ning Gunung Bolo iki to, Mas. Kuwi karepmu piye, Bocah isih umur semono. Urung do sunat tak digiring rono ya arepmu piye? Sing ngrusak iki pantene kowe Sengkuni, Dipati Gusti Maha Agung, Gusti Maha Agung. Aku wis niteni nuwun sewu. Ngendi nggon ngendi papan ora desa, ora kecamatan, ora kabupaten. Kok enek Sengkunine kuwi ora iso ayem. Wis jal, saiki ora ariyen sing dadi nalarmu. Yen wis ana kedadian sing kaya mengkene iki kira-kira sing kleru Guru Durna apa Pati Sengkuni? Ulang-ulanging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa ken
nen ing lir lena tanpa kanen yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang Dyahupama wis saiki ngene aku wis bosen anggere bantah derdah karo Kakang Durna tan wurunga mengko mesti golek benere dhewe-dhewe saiki ngene wae damar mancung cinupet po sing wigati sing perintah saka anak Prabu Duryudana marang Kakang Durna nuwun sewu. Gandeng Kakang Durna kuwi abdine negara. Pendak sasi nampa blanja saka Ngastina. Pertapanmu ki iso endah kaya ngene. Sing ngragati iki Probya saka negara Ngastina. Gandeng wis cetha ngegla kang tanpa warana yen to punjere kekuatan para Pandhawa ki mapan ana Bratasena perintah saka anak Prabu Duryudana nuwun sewu Kakang Durna kersa ora kersa gelem ora gelem kudu budidaya patine Bratasena kersa ya ngono ora kersa ya ngono nyuwun sewu yen nganti Kakang Durna mbantah dawuh diparingi wektu udakara 7 dina ora bisa mateni si Bratasena nuwun sewu aku iso ngrusak Sengkuni iso mbubarke pertapanmu Sengkuni iso mbubarke pondok Sukalima kene lho kanthi cara apa kowe bakal bubarke pondok Sukalima kene Sengkuni aku bakal nyebar ana layar kaca lan layang kabar. Lamun to pertapanmu kene ngajarake aliran sing sesat. Ora mung kuwi. Sukalima kene bangunane bisa magrong-magrong sarta tumpakanmu roda papat. Iki kabeh ya saka dhuwit negara Ngastina, APBN, anggaran pendapatan belanja Ngastina. Yen angger Duryudana sida gerah sing dadi penggalihe bantuan pendak sasi sing diglontorke ana Sukalima bakale dindek ora mung kuwi kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngembroke kabeh bangunan sekolahan Sukalima kene yen kene wis ambruk papan kene pondok kene arep tak dengne komplek piye mening ora kira-kira ngono wae kejam kowe Sengkuni kowe kejam Sengkuni ayo pikiran Kakang aja mati aku caritaning satriya linuwe kang mardi mring Gautaman tan bekat mring Angestine Hanjarah kang puspitarum kasiliring samirana mrih
sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasenaning driya iki ndak sawang ora pangling muridku sing ndak tresnani si Bratasena kok katon sumengko pengawak bodro-bodro kang mawa gita-gita kang amangku gati ana parigawe apa ngger bocah sikit bocah Centara Bratasena Durna guruku Bratasena piye tok aku ngadhep marang panjenenganmu ya kuwi saka krenteking atine Bratasena kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Lho ngosek ta? Apa isih kurang anggonipun bapa maringi ilmu karo kowe Bratasena? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana pondhok saka lima kene, sok glogok banyu ngejon paribasane. Anggonku menehi ilmu marang kowe. Apa isih kurang, Ger? Bocah Sigit Wijasena. Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watesi. Dawuhe Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati, wiwit jabang nganti cerapang. Malah saka pengendikane para kang ahlul agama mau sore ngandharake wong golek ilmu ki ibarate gayuwen ilmu nganti saka negara Cina. Mula aja ngendoni karo tekadku Bapa Durna. Ya, yen pancen mengkono. Apa ilmu sing kok kepinginake, Nger? Bratasena. Kaya sing mbok janjekke marang Bratasena Triyari Kawuri. Kaya sing mbok janjekke Bratasena 3 dina kepungkur. Ya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bapa Durna. Agyat risang kabeh rangu. Rinanggul ginempit gempit sangretnaning bawana. Ya si tukang malang adi ya si tukang kudu gering. Kawruh kasampurnaning dumadi. Ya kapara nyata. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Iku pitukane abot lho, Nger. Syarat-saranane ora gampang, ora mung bondo, ning sisip sembire luput katuranggane, nyawamu sing dadi kurban. Ora peduli. Wis kadung madhep kang sarta mantep rasane Bratasena. Iya, ana syarat-saranane. Syarat-saranane apa maragake kandhakna? Bratasena kudu bisa golek kayu sing jenenge kayu gong susuing angin. Lah dene mapane ana ing alas Trik Basara utawa lengkeing Gunung Candramuka. Piye? Kowe sago apa ora Bratasena? Piye Bratasena?
ana paribasan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja mani-mani, aja mangu-mangu rasamu Bimasena. Bratasena ora bakal mundur ing geguntur, ora mendha ing pamiluta. Bratasena saguh mujuti. Bagus, Ger, bagus. Tegese wis golong gilik niat lan tekate Bratasena. Mung pangestune Durna guruku kang tak suwun. Muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu. Pangestuku gumrojok kaya banyu sedodo. Muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi gegayuhanmu, Ger, bocah Jentara Bratasena. Andekmuna ya pinter. Andekmuna ya iso. Kowe ngerti sing dadi kekarepane Patih Sengguni. Guru ya ngono kuwi. Kudu iso dadi wong politik. Ngerti kekarepanmu piye Sengguni? Nah, Bratasena dina iki mbok lebokke alas. Iki mengko mesti tan wurunga bakal tumekaning pati. Sakarepku nek mung ngarani. Yen Sengguni duweni panemu ning jero alas, Bratasena mesti mati. Ya sakarepmu. Ya. Tarunana Windanana. Sengkuni ora bakal bali ana negara Ngastina. Aku isih bakal ngenteni. Bratasena iki mengko kira-kira bener-bener tumekaning pati apa ta yen ora. Dandannya sekar gadung.
Kyai Bratasena. Anoman malumpat sampun prabdeng widing Nagasari. Mulat mangandhap katingal manudya Yugara saking ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Iki ndak sawang kaya Yayi Bratasena lonjong mimis playumu melar mingkus sing dadi ambekanmu. Arep menyang endi Yayi? Kakang Anoman mituhu dawuh Durna guruku goleki kayugung susu ing angin mapan ana alas Tribasara lengkehing gunung Candramuka. Kanggo apa Dimas? Kanggo srana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi Yayi Bratasena. Alas Tribasara kuwi alas angker kuwi alas wingit. Kayugung susu ing angin kuwi ora ana. Kowe dijlomprongke karo gurumu, dialap patimu. Ora ana jamake guru tegel tega marang murite. Ketang gedene tresnaku marang Yayi Bratasena. Bali ya, Di. Bali Bratasena. Bratasena tetep bakal mbacutake laku. Bali. Bacut bali Bratasena. Rawe tak ramtas, malang tak butung. Bali Bratasena. Mangancur lagune angin gugur agraning rego guruh gurnita kagiri-giri kocap kacarita nalika samana Dian Bratasena wis prapteng tepining alas Tribasara lengkeng gunung Candramuka. Sigra mlintir gumbala hangunjal huswa hambekos kadya teksaka hanembur wisa. Alas gong gegerutan kebak gurdoting jenggelek. Panging kekayon sambung sumambung tepung hamaro gunung.
sigra katrajang kridaning sang panenggak padha saknalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh ingkang jero tancepe padha pokah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote watu gilang kinarya oncelang gugur hagraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana hambyar bubar mawut sarsaran gajah banteng singa barong wersuh kelawan kidang menjangan dalah hibri-beran otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra hangandhek hangatirah hanggeget waja Dian Bratasena ngupadi baya pundi dununging kayugung susu ing angin alas trik basara kinarya bat-batan Raden Bratasena
ing kono telau Den Babati Alastri Basara kalian Raden Bratasena. Sang Bratasena datang graita lamun sajroning alas ana wujute buta loro kang lagi jejaga. Raseksa kekalih sajak kaliren. Pramila golek daging sak tampel, gedhe satetes kinarya nyambung uripe. Solaing raseksa, solaing buta kang lagya pados pangan. Yen Cinandra mliwes nyampar banyu.
kata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngawula tumangka dek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra yayi adhiku Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang Rukmuka pranyata dewa isih adil Yayi kok Kakang Rukmuka kandha mangkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa buktine wis cetha nalikane ana Alastrik Basara kene wis babar blas ora ana panganan ya kuwi wujude kidang kang sarta menjangan iki dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa ya yen pancen mengkono enggal ditakoni wae sapa jenenge lan saka ngendi asale aku selak ora kuat ngempet luwe Kakang sabar luwih dhisik Yayi manungsa yen titik saka busanamu kowe kuwi satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh-wani mlebu ana Alastrik Basara kene wah edan suarane gumleger nganti meh kaya gempa bumi wah suarane wae wis marem endah daginge ya Kang iya Satriya Jodipati Bratasena aranku Bratasena ya Bimasena edan bali takon ana buta loro sak kembaran sapa jenengmu aku sing bau reksa alas kene jenengku Rukmuka aku Rukmakala lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing kok upadi aku mung mituhu dawe Durna guruku goleki wujude kayu sing jenenge kayu gung susuing angin lah dalah kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki kowe aja ngapusi dawe guruku mapane kayu gung susuing angin mapane ana kene wah iya ngerti aku ngerti papane aku ngerti panggonane apa mau jenenge kayu gung susune sapa mau susuh ing angin wah susuh ta tak kira kowe mau aku ngerti nggone aku ngerti papane ana ngendi papane ana ing wadukku carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku ateges kowe tak pangan yo kowe arep mangan aku yo yen arep mangano kowe bisa mangan aku sepisan wareg selawase urip Dian kowe bangga aku bangga wah lah dalah leno pangindha geget siung pengapit bialiaran dihancur pecah ndiasmu wis
Jebule Indra lan Bayu Dewaku basaku katuru Hong ilahing sekaring bawana langgeng iya ngger Bratasena wis ulun tampa Bayu Dewaku sembahku katur ya wis tak tampa Bratasena tak pundi handayanana kasantosan pangestune Indra lan Bayu Dewaku kenang apa sababe Indra lan Bayu bisa mimba dadi buta alas kawruhanana kula marmane ulun sakloron mimba dadi buta awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru nanging sing wigati aku ngaturake panuwun marang Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun iya ulun bakal takon luwih dhisik kenang apa kok jeneng kita kroyo-royo mlebu alas kene mundi dawe Durna guruku goleki kayugung susu ing angin kinarya sarat pedaring kawruh sangkan paraning dumadi jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat Bratasena kepiye sumurupa kayugung susu ing angin kuwi ora ana krana kuwi mung pasemon kuwi mung pralampita lire kepiye jarwane mengkene kayu iku kayun iku tegese karep dene susu ing angin kuwi napas kang ateges urip cetane saben-saben wong kudu duweni karep kang gedhe nanging aja wegah Hambudidaya Wejasena Karta mrestar tampu ning utama titi tetep dadi pangubening wadya tentreming ati tamtu kena tinulada ya silir wulan dadari kinarya tandha tarima kasih krana kita wis ngluwari panandhang ulun kita bakal tak paringi bebungah wujute sesupe Dwi Indramani ing marih dayane Bratasena yen ambyur sajroning samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indra iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana banyu ngaturake panuwun Indra Dewaku ulun uga bakal paring piandel marang jeneng kita ingkang winastan gelung winangun minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi kang ateges kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah Bratasena aturake panuwun marang Bayu Dewaku remna paningalmu weningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indramani ing marih sabanjure pun ulun sakloron bakal nyuwun pamit jeneng kita Bratasena baliya ana guru kita semono uga aku Bratasena ulun uga bakal mring kayangan ngestokake Dawindra lan Bayu Dewaku barengi Sintrang Samirana muga anyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan apa sing dadi sedyaku